Hari ini kita setting 4 layangan lur. Oh enggak, ini enggak setting. Yang setting 3 lur. Budaya besar. Oh, semuk besar. Budaya. Yang ini setting sendaran baru lur. Rem-reman tadi. Kiwi lur. Tek langsung yang ini. Ngeteh ini lur. Masuk. Lumayan ya. Ya apa? Awak dhewe gawe masuk. Gawe pasawangan iki nikah ngono ae. Andalan nang ae. Enggak mengecewakan. Langsung unggahno. Angin nih, gak karu-karuan. Entah. Iki lho ngedek lengene arek mbulu. Sing ndukur. Goyak-goyak. Mbulu. Tukno ae, gak iso iki. Teko areke. Nang nisor tok, nang sitok-tok yang ini. Aku maju ya. Ngedek. Tuh hari ilang ini kata ora. Duh, nyuting kok munggah kok iki. Kayaknya ada lagi. Oh dipindah. Kayak kena peda semari. Itu tamper. Pelat-pelat. Maju wae lho nang ngarep kono lho. Ojo minggir aja nang embonge, Man. Wis nglewati. Ini lur. Waduh nyantol. Wah, waduh. Ya apa iki? Wah. Wah, nyantol. Kena terong. Gas mana? Rina di TV. Coba. Aduh. Lo sampai gak nyunting layangan ini aku. Gara-gara nonton terong kan. Cuklek dulur gara-gara terong. Nyantol terong, patah tulang wis. Loh. Sayap ndukur ambek endolan.
Patah tulang, Lur. Semua ini akibat terong. Nyantol terong. Nyantol terong. Piye iki? Kumbine mana di kumbine mana? Ono gowet ya ngono kae. Iki tak sing jaya. Lur, parah lur, ceklek lur. Ngene. Korban kedua. Pentangane. Meo. Pentangane ngejek sawah. Lho. Nyuklek, menangane nyuklek menangane.